Wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso ndek gulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ha ta? Guyon. Ciluba. Bu sak menika kula aturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya niku ora ana salon sing buka. Kula aturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lho cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung yung. Iki edan. Gopo kok dicubles ora? Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyoh. Sing nggawa Petruk nggih. Al-Fatihah tujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Ponokawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lelakon apa Ponokawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa. Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa mboten mireng kabar. Ora Petruk, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Ponokawan. Pun wonten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya golekke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa Kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kakean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti yen to Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk, kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati, jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winginane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Tak duparaimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesakake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundura sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah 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 lah. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya, Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. 1 2 3 4 5. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, du, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Truk? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan Bendara Munjadipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa, Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet po ing ranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ing ranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sin sing nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka. Ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek mung alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendara Munjadipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukoke rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Kowe iki ngantukan. Anggere yane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus Jimat Sada. Is. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi, nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ora sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngejak apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Waduh, ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke. Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki gong sebacut nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu sapa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Iya. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kelawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Temah Jati yen tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluki piye? Butuhe aku ora ngerti perkara iki. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nang ndi papane wong Bantayuda? Metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem goleki apa ora? Aku ora gelem goleki. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku. Bagong, Nen. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Santai. Ah sing repot ra kono. Wong kene rung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndak selok ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Yem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih, lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Iku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dhewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kothak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk-mesuk Petruk sadhok rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mung Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandhi? Iya iya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati ngono nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petruk ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do rondo. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Nggih ngampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngono nggih mengke ndak selak Petruk malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Areng. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih? Mbuh, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggo dit 300. Iya. Kangge menapa? Nek silise panjenengan menika ngampil dipun kunduraken iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye kowe? Inggih, inggih. Monggo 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 300. Ah ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna Patih Andakawana. Maju kene Dimas ngestaken dawuh Koko. Yajna wonten paring adhawuh. Tan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau. Koko Prabu kepareng paring dawuh menapa? Tatanan para kawuran Wajabala aja nganti ing kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura. Dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wunting ngadhawuh Koko Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata asta kundur kedaton jeluk saking gambaran kenapit gambaran gading kadheraken sangganing promban cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro inggih sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsane wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene Paduka Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthong bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh amunja dipati, malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kanthong bolong cilik mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kanthong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkata golek ana Petruk. Ora iso ngaturke Petruk ana ngarsane wong tuamu, aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Antarja wonten timbalan. Goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane krincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Mriki ngestakaken dawuh. Antasena, piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusi kek, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendara, abdi sing bangun miturut karo Bendara. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk mbelani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Kinarya tumbal wadaling praja ing Ndorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawu jajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sirahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Ya. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku, aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru-kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndorowati ketaman pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Ndorowati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndorowati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggep ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti do wani njotosi Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentala. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendhong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk, nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sing tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Gatot, wonten dawuh, mangkat. Mangkat kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Nyuwun pangapunten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajrih. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sang Hyang para kawula ing atasipun putra Janipati sami regejegan kula nyuwun pangapunten. Antarja mangkat, nyuwun pangapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sakmangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki iki aja manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsuh karo Petruk. Kono njajal. Aku ora usah ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti Petruk arep Panakawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruke ngembane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang nggo lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas. Heeh wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake dhewe. Ben, nek ora dingonokke karepe arep dawuh karo anak tumindak ala, barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe, ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrape Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapak Werkudara, kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tojo. Yo, aku manut Dimas Antasena. Yo, melu aku, Kang. Gong. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Oh, ndadan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara, barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip iki aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firmane sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Heeh. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamrus Lima Sada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah dhiar kon piye, maju ya mudhar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledhog. Sindede blegobodobо. Si blegedobo, si gedede blegedobo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diiklaske, mati ya wis wong urip ki dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing muni aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan. Mulak-malik kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nendi? Rono. Ati, Kang. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Gatotkaca Antarja Antasena. Terus kon nyebar goleki awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarja Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cetha berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le pethuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso ndek gulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le pethuk, ha to. Guyon. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang, cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panoman mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Heeh. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong kon bontotane kon ngrincung sikile. Modar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenan ah. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane, Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jijik. Ngelake. Ayo. Terus carane Ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan, lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Iki banyu sungut iki. Iki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekan ing pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Wah! Ngopo to cah iki ora? Ya ya gawe ya nanti, lah nyewa nanti. Lho, lho nyewa piye? Sarana cipta. Wah lah, lah tak ngundang cipta barang ora. Sarana cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Wo. Oh biyen ki njukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhane. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembare mati glandang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora, ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles, mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ambegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Pak? Cekmu. Aku kok pangling ya. Karo ceke dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking Ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara. Lho kok kleru? Truk, nun. Gong, nun. Waduh, lehku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisorone. Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Iya. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedep kaca, jejeki siramu. Iya. Iki. Wah, ana Werkudara Sudet. Aku dereng mlenthung. Apa nek Sudet kudu mlenthung apa? Ah kudu ora ketang sithik. Ora mlenthung ya nasib. Diapure ra. Rada maju, Truk. Nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakdhe, pangestuku tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa ae, Truk. Ora wis wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis wis aja dowah-owahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene. Nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wawe wawe wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yai? Pangasture Baladewa kakakku slamet. Pun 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 ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sembrono, aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakdhe. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. to, Gong. Angel rono. Lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Iki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep kowe diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methuke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kowe arep endi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Ndorantosena kaya ngene iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet, Truk. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, lah, lho, iki ana Baladewa karepe piye? Barata. Panus maning jajalan ate iblis lalat. Iki aku kok ngedep kaca iki piye? Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petruk iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuwara padha karo Baladewa meng Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora sandadaku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati teneng aku ha. Mati teneng. Iblis lalat menungso dadakan kowe. Bajigur konangan. Wah. Sopo iki? Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Wah, menungso antaran kuku arep endi? Kowe, kowe bali karo Baladewa. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta. Ong ong. Kang mitraning asta aneng asta. Oh, Setyaki wonten timbalan. Nggone Siadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Siadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabane ngrangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Marata kae sawangen. Menika satunggiling lelampaning edapi-dapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula sumanggaken. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dila Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadakake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo suwijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk? Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun peksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku Ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang, lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Ngestakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Prabu. Koko Prabu. Latri semenyane Koko Prabu. Wah, wah Setyaki aja bisa kemarin. Dewa Narpati Dwinares Dwinares swara Kresna kalangkung ong kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ora tataran. Wani ngembari para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare, sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara tak idake sirahe. Kresmin. Kresna aja mbok pisah. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya. Iya iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu laturi sabar. Ing atase pun kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Koko Prabu kersa dhahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk laturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya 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 Petruk, Petruk. Aja nggunakake senjata cakra ora. Wow. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didhepke ning raine Kakang iki. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sih to? Si Adi rak lagi wene mras teko negara Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndorowati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik lah? Lah sing gawa pustaka Jamus Klima Sada iki mau memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Klima Sada ngandhakake Ndorowati ketaman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho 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 kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya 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 wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndorowati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasano. Walah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padake. Anggere lali suarane. Ora Bu, piye? Satriya Dwi Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora Bu? Piye? Piye Yayi? Lho diapure kowe lah nonyo aku. Kok ora Bu sampun sampun sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok ora Bu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Kula anturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa kuwi Antasena. Lho lah cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndorowati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane Waluya Nirpala Temajati, Waluya nggene nandhang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa, kurang siji Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa-apa ming mripate tok sing kethap kedhip. Nek diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula mung manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mangke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Buh ora. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dikesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Mak tratap ati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca. Ah, Den. Mongko leh kula lara niku janjane kula gagas kaliyan gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan. Nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangendra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, bapak waras. Wah, bapak waras. Waras, Gong. Wah, jan. Lho. Kowe kok kaya gelo to bapak waras iki? Aku ora seneng ya Semar waras. Karepku lara terus ngono lho, men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara? Ya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi, sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta, Pandhawa gothang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta, kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kalih para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Wah. Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakno Permana Jati. Ya, kaya dawuh Kakang Semar. Kresna Kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang memba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aja kelakon dosa aku bakal ngruwat kanan-kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sah dadak kakean gunung tanpa guna. Wah. Mati kowe. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging resang mawe gandrung jagat paisaning ubathara wayah bathara jagat. Werkudara sing ngrawa birawa wae ora kuwagang nandhingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya, apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejabamu Nata Ndarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Laruta saking godha sang Kura-kura yen amutusa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Njodipati ayo. Kowe tandangana kridhaning Nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani kene tandangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petruk. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya, budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya Petruk. Arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni Petruk. Subscribe. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petruk? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun Begawan Dewaningrat. Begawan Dewaningrat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaningrat. Yen pancen kowe brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning. Urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame, aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe tumandang karya mara mangkat ninggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan Dewaningrat Sinuwun Ndarawati. Ya, dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu. Aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat. Wah, mati. Ruket keket ngenyo alok Bitutama Bendawalawati. Nenggi Nata Ndarawati miwah sang tapa Begawan Dewaningrat kemareng ing Jawata kaya setelah tulis sing kekaliro. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Bathari Durga. Miwah sang Begawan Dewaningrat nenggih bari jatining wujud Oragil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Koko Prabu dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Njodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati ki mau Sang Pikulun Pandya Bathari Durga pusaka Jamus Klima Sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ah! Obat-obat, obat jarine bar lara kok ngobat abit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono apa ora? Obat, obat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah, lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih, inggih. Ayo pusaka. Jamus Lima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo mlayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Obat. Nekat sanget. Lah wis ben nek ku kandhane. Ayo guys. Inggih Kakang, inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen endi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Waton dibiyak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora mung ndaraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau tate disebutke karo Manikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok mung ndara-ndaraku Pandhawa, sing tok gayu kok mung ndara-ndaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Ayo bali. Ngestakaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestakaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ning gedhong anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Pusaka pun kondur. Iya Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki kula beta. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku mboten butuh dibiyuki brana picis. Nek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng Sang Hyang para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari Ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan, boten wonten raos cecungkrahan manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyanipun Ndara.